Sang pati sigra anata baris nyawiji gumala gambyak kumragut lembahe Kitarung rapiak watangan gati kumelarang bai soraiku moro Kaping prawadya bala lagi para putra putri cipta budaya os ayo ker sing ati-ati yo ker juga tantang-tantang jemangga kakaku mereka ilu pernah bersama Ponsioko Yomakaryo angkat Daryaning Projo Murid Harjo oh ah oh ah prajurit sapap topondo sing ati-ati ngger anggone tuku wonten sajroning palagan man wah ayo sajake padha mlayu makulon doyong-doyong kulon ngger doyong Mas wah ijo woi sayo padha sing ati-ati satriya bagus. Bapak selamat. Ayo lho. Nanda sing ati-ati iki dlondonge Kang Kosun. Yo. Apin. Kanca-kanca saking Brang Wetan nggih rawuh ya, Mas. Woi. Yo. Toleku bagus dhewe nggih oka kaya mangkene nggih yo. Iya, yo. Ipan. Yo. Ayo dong, lodong. Coba sing ati-ati cipta budaya make. Aduh, kapan beneran anu bakal cepakan ya? Oh, Mas. Pancen uga sih muda lan uga tasih timur. Lodong. Damyak gemuruh barisaning Pramadya Bala cipta budaya. Ayo diapin sing alon-alon wae. Oh, tapi pinter kok kaya mangkene lho iki lho. Ayo,
Ayo ger ngandhang. Sing ati-ati le. Prayitna anggonmu jejogetan dalu punika lan uga dipirsani dening bapakmu Kosun. Ayo. Iki lo. Aja dhuwur-dhuwur lena pangendhamu tak tindih ragamu. Ya, iki lho weh. Lena pangendhamu mati dening aku wis dalan. Ayo. Jos, jos. Sing ngendang lo sing ngendang.
lo sampean nono iki kan. Aku titip yo kok. Aku titip barang timbo openalan ugo. Aku titip natrio ning praja iki mat. Weh. Wus. Sore nakir sing ditakir godhok ditolong esuk mikir sore yo mikir sing dipikir cetha budaya budaya ayo lo Mas Kayen lan uga Mas Gogon lan ugi Mas Narutama kongko-kongko karo mriko saben bengi ditinggal lunga saben bengi ditinggal lunga aduh dek aku dhewean tuku ijen dipangan semut turu ijen go pangan lemut aduh dek sapa-sapa sing tahan bela beli wis dikandani kepriye ayo bebarengan
lan ora perlu sojanan di apa gunane sing penting padha ngertine ngelingi kewajibane ben tentrem rumah tanggane Ayo, bos, ayo ger, podo sing hati-hati satrio pinilih satrio pinunggul, lengke kang putra putri cipta budaya, Mas Bandi lo ger iki, ya, op. Yo. Kak. Kandhani bangun jiwa lan kebrayan monggo Mas Tenguk utawi garis miring Mas Sunar saking karangan kagungan Pinarang lagi salam kagem kanca-kanca HBN ngaturaken atur bumi manuwun lan ugi kanca-kanca eling mati wonten salebetipun. Ha-e. Oh, ha. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Ha-o. Ha-e. Ha-o.
sang singkalodra tidhaniri sang raseksa lebeh muntap sarwi lumampah nyeget-nyeget sang bekekan bagatan samulat irgo jiwat sang lumangsa mangsa rebet kasulaya iya ijo halo seman sira sing ati-ati lo aja dume kowe nggawa gledekan terus kancane iki jenan saka reja tangan oh keparat tenan bocah telu iki ya tumanggang gemprang-gemprang ana bahan mirsang sing alodra idangiri sang raseksa ana bahan montap-montap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang pakekan bagatan samulat irku jiwat sang lumangsa mangsa lebet kasulaya olah sing ati-ati anggone jejeran karo Endi untuk tayu Mas Kaseri oh Dek Resa kene dek yuk ya tumandang gemprang-gemprang mirsang sing alodra halo bestiku ayo Mas Rinonce awan-awan sarwi lumampah nyegep-nyegep sang pakekan kakang samula lir guciwan sang lumangsa Tulik glonot alon-alon bae ger. Aja seru-seruan. Kowe iki mok ora patek payu, dadi aja seru-seru ya, Ger. Bocah ora tau leren duitmu kok nggih apa nek glonot. Yo. Rasane dilungkasake ae. Belanja-belanja. Pak Kir
ayo ayo ayo